Jarik semua. Mana? Banyak birunya. Yang punya sabar. Yuk joget bareng bersama dengan ini di Dharma Sampersari. Asik. Tangannya di atas. Cintaku kok ya sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu emanan paras bagusmu Yo baterai hatimu rungono tembangan manisku. Ayo joget ya. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku. Krisa mana Krisa? Sini ayo. Senadyan Goyang bareng Krisa. buka, aku bakal setia, ora mungkin mendua. Ayo Pak De joget. Matur nuwun Krisa. sampun ono ngancani saben dina. Kita irama. Iya. Ayo pasukannya Mbak Inaya, papanya aja goyang Mang sama Mama. Ayo Mama sini Mang. Sika. Cintaku mbok yo sampun le nesu nesu ora usah kadek nganggo mecucu emanan paras bagusku ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Ayo Mas, ayo. Yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang Ayo sini Kak. ana Berdiri. liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku, ra bakal goyah senajan kahanane kubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Mas Krisa mana? Ayo Mas sini. Krisa. Mas Krisa Ayo. mana? Sini. Ayo sini. Ayo. Krisa dan rekan-rekan yuk Keburu mas habis lagunya. Ayo sini sayang. Mbak Manten joget Masnya. Mas Krisa. Cinta sampun nesu nesu
Bandung